Kudo Praneso. Budaya Jawa, ayo prakonco, do nonton kuda Praneso, yo ayo, kuda Praneso maju. Ayo prakonco, boleh budaya Jawa, ayo prakonco, do nonton kuda Praneso, yo ayo, kuda Praneso maju. Budaya kami, maafkan jika tak berkenan di hati. Asik. Praneso lho iki. Inilah jadilan kami. Budaya kami, maafkan jika tak berkenan di hati. Asik.
papat nyebar ke blas papat nyebar ke blas papat yo yo oh ya oh ya Jalan-jalan ke Simpang Lima, jalan-jalan ke Simpang Lima. Simpang Lima Kota Semarang, Simpang Lima Kota Semarang. Nyebarake tindak tanduk putih luhur, nyebarake tindak tanduk putih luhur. Kanggo gayuh urip bangsa adil makmur, kanggo gayuh urip bangsa adil makmur. Gotong royong sifat bebrayan kang luhur, gotong royong sifat bebrayan kang luhur. Wis tinanam duwe watak kudu jujur, wis tinanam duwe watak kudu jujur. Ing nasti tumring tumindak more kasih, ing nasti tumring tumindak more kasih. Anggekowo watak kang asifat adil, anggekowo watak kang asifat adil. Urip aja tumindak kang iwa, urip aja tumindak kang iwa. Dijupuno citraaning bangsa kita, dijupuno citraaning bangsa kita. Eling-eling tandang gawe pakarya, eling-eling tandang gawe pakarya. Aja kongsi milik mrek tarbe ing liya, aja kongsi milik mrek tarbe ing liya.
nyebarake tindak tanduk budi luhur, nyebarake tindak tanduk budi luhur. Anggo gayo urip bangsa adil makmur, anggo gayo urip bangsa adil makmur. Gotong royong sifat bebrayan kang luhur, gotong royong sifat bebrayan kang luhur. Wis tinanam duwe watak kudu jujur, wis tinanam duwe watak kudu jujur. Ing nasti timring tumindak muring kasih, ing nasti timring tumindak muring kasih. Angge kowe watak kang asifat adil, angge kowe watak kang asifat adil.
Semoga Mas Dang kagem nyaosi cindera mata saking Kudo Pranisa. Moga Pak Wahyu jumeneng wonten mriki Pak Wahyu. Nyuwun sewu wau kesupen, Pak. Jatosipun wau badhe Bapak Tiga. Menika wonten tanda terima kasih atau menapa nggih? Istilahnya ucapan terima kasih kepada Bapak Wahyu bahwa telah mengundang kami sekeluarga Kudo Pranisa. Menika kenang-kenangan sapa sesuk sing nanggap dicaosi kenangan. Nggih, menika mboten ateges jangan dipandang harga berapa ini sebuah cendera mata, tetapi ucapan terima kasih sekali kepada panjenengan yang telah menghibur masyarakat sini dan khususnya kagem keluarga panjenengan. Mugi-mugi benjang nanggap malih. Amin. Ngaten semoga dipuntangi. Tepuk tangan untuk Kudo Pranisa dan keluarga Bapak Wahyu Tianto. Matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Nggih. Matur nuwun Mas Wahyu. Dilanjut mboten Mas? Nek biasanya pun dinae njuk bubar ya. Yuk Jawa klasik yuk. Sudah saatnya gandrung kagem panjenengan sedaya. Iki doni meneh iki. Ra ono liyane ketoke mo. Ning kene sik gelem edan ngono kae ya ming kae. Aku pengen bos Ari jane karo Fani ngono bayang. Ngono. Heeh. Mending joget karo robot. Yo, gandrung yo. Aku pengine jenengan nih. Wah, yo ora mosok celeng kok gandrung. Yo, gandrung, yo. Ayo kasih jalan ya, kasih jalan. Ya, Ayo. kasih jalan yo. Kasih jalan yang lebar-lebar. Endi ta iki? Malah jedul saka mburi to, jangkrik tenan. Jan. Iki mau leh pira kok leh ngedan. Jeng sasa. Jan. Jeng sasa. Sikat. Aku iki tukang tambal ban. Yuk gandrung yuk. Badhe ngendikan. Monggo, semoga kagem Bapak keluarga ageng Bapak Wahyu Yanto. Wahyu Tianto. Bapak Wahyu. Sugeng sonten kami mewakili dari Kudo Pranisa mengucapkan selamat Idul Fitri. Mohon maaf yang lahir batin bila ada kata-kata yang kurang berkenan atau tindak tanduk di keluarga Rewulu Kulon, terutama Pak Wahyu. Mohon maaf yang besar-besarnya. Kami cuma manusia biasa, banyak kesalahannya. Jangan lupa Pak sawerannya, matur nuwun. Amin. Kuwi lho, Jeng. Kuwi wis usak-usak ning nggon kathok kuwi. Nah. DP Pak, DP. Yo, gandrung kagem panjenengan saya. Wong yen lagi
patik. lambe tipis yo duweku Yolo yolo. Duweke sapa dik? yo duweku Ulu iki duweke sapa dik? dulu iki yo Musik. duweku Wey. wong yen lagi gandrung apa juli bledok sing wong yen lagi naksir apa julian perang direwangi geger carane wis cocok wong loro wong yen lagi Kulo iki duweke sapa dik? Dulu iki yo duweku Iki piye dik? Kapamu mati? mesine ono sing duwe Iki piye dik? Kapamu mati? mesine ono sing duwe Don, nek gandrung ngono kuwi rak sing wedok mati. Malah kok smackdown barang iki piye ceritane iki? Iki konsepe piye, Kang? Syukur. rasane piye Ndol Yes. Iki zong nyedaki Pak Wahyu ngono. Kae. ning kono lho Pak Wahyu nek kene kok. Wes, kene sik leren sik. Mo, Eh, nek nandang ngaten iki kira ya matane mo. lah pripun? Nek nyandang ngono iki matane kira. Loh. amin amin Diaminin ya. Kau pedal, rambutnya dal, ini dal, baliknya dal. Malah kaya wong oh pedal rambutnya gorene kaya jengklot nih. Ono dongeng ente-ente si temunggul paten ono panunggul apa dosane angungkuli ing sasama aja dianggep ndak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketipasa semut ireng anak-anak sapi kebobongkang nyebrang bengawan
Kartosuro kaca mento cilandang wit cinagori mati cineker ayah iki loco Iki loco, iki loco iki loco, iki loco dakilane soprane so soprane so soprane so soprane so gamping tengah iki loco Iki loco, iki loco iki loco, iki loco dakilane soprane so soprane so soprane so soprane so gamping tengah iki loco dakilane asih gamping tengah iki loco dakilane asih gamping tengah ayo kanca ayahe karyane praja kene kok nang tandang gawe sayo rukun bareng roprane sawae lilolan legowo kanggo kuryane negara siji loro telu papat maju papat di olang-olang akeh pasti enggal rampunge Olopis kontol baris olopis kontol baris Olopis kontol baris Olopis kontol baris ayo kanca ayahe karyane praja kene kok ora gunung tandang gawe sayo rukun bareng roprane sawae lilolan legowo kanggo mulyane negara siji loro telu papat maju papat di olang-olang akeh pasti enggal rampunge Olopis kontol baris olopis kontol baris Olopis kontol baris Olopis kontol baris Yo. Ayo. Yo lo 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 lo. Ayo. Ayo. Ya ya ya. Ae. arep gedek arep tak udunke supaya kelem arep tak dukunke ore ose tak ore ose Lore-lore polane sawa cilik buntute dawa kadang lirik sing kira-kira sing dilirik kudu pranesa ose ore ta ose ore intar-intar nang isor suro iya suro iku sawang-sawangan ah intar-intar nang arep weruh iya bareng weruh sawang-sawangan ore ose tak ore ose boyo mesem prakute kae opo Bayu
tansah suwung raja aku uga tansih laing janji mesemo tansah pakonteni Pintu masuk di rumah. Pintu masuk. watoni umpama mesti kesempatan kaya mesem renut petae opo kulaturi kangkep pintu masuk kulaturi megar pintu masuk kosongkan pintu masuk ojo ewo ojo tansah suwung aku uga tansih laing janji mesemo watoni umpama mesti kesempatan Woi, los, jelas. Woi, los. Woi. Linda. Dalem mo. Saiki santri pekok Doni kon gedruk pindho. Ya, bisa ta Dan? Iso. Ayo gedruk pindho madhep rono. Ayo. Santri pekok yo. Dados. Ayo Mbak Anis. Ayo bocil pojokan mana? Ayo pojok kono ayo. Jatahmu.
santri lulusan pondok isih perawan dorong tau ketemu tare wangi sarungan gawe sangka assalamualaikum napa bapak Nevero. Ayo Mbak Aris. Nampak orang ngerasa wajah sopan ben koyo kabondo elah jalan sungguh nyapa jane bapake aku koyo santri bapak. Obat kata lombok kadang lurus kadang mingga dongak nopen kata aku pengen oleh dino wis tahun-tahunan aku oleh dadi piman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Obat kata lombok kadang lurus kadang mingga dongak nopen kata aku pengen oleh dino wis tahun-tahunan aku oleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Kowe ngopo Don? Geruk-geruk Doni. Gendok dino santri lulusan pondok Linda berawan durung tau ketemu tak rewangi sarungan gawe sangka assalamualaikum lakono bapak Nevero. Ayo nampak orang wajah sopan ben koyo kabondo elah jalan sungguh Tobat kapok lombok kadang lurus kadang minggu Tobat nompet kapok oleh cito wis tahun-tahunan balik aku dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Hei! Tobat kata lombok kadang lurus kadang minggu dongak nopen kapa aku pengen oleh dino wis tahun-tahunan aku oleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Tobat kata lombok kadang lurus kadang minggu dongak nopen kapa aku pengen oleh dino wis tahun-tahunan aku oleh dadi preman pengen tobat tenan ben oleh bojo sing iman. Don, sik tak takoni momo, tak takoni sik. Kuwi nang warung wong ngijolke dit receh apa? Kowe kok gaya? Kowe tak dum-dum kabeh dinai Piro, Mama? 2000. Tiwas aku ki nyerak kadikono kayane biru 50.000 Jangkrik tenan kok. Sik Ayo penting apa dadak. 2000 ayo. Dinteni reoke jare. Apa derek napa? Jenang gula mo. Oh nggih saking Mas Seto nggih. Nggih. Mas Haji. Ya, sumangga. Wong nggih niki wonten pemundutan musik Nelongso. Oke. Nggih. Mas, nek nyaosi ampun penyanyi tok niki ra muni mengko Mas. Mbok yakin wis. Nek mau nyanyi tok ora ana gamelane ora gayeng Mas. Coba Mas, manei. Apa iki? Jenang gula ya. Jenang gula pupuse Terus Nelongso. tarik riyen pupuse Nelongso. Aku kok ngabani oleh 100. Ya ndah ya. Wis. Ora sanggo gamelan. Mas Ali. Yuk. Jenang gula. 52 mau Mas Koni Doni 2000.
aja ngono
isih jam 5 seprapat Mas Dut. Dipinangkani Nggih. pupu sing nelongso mau Mas. Nggih, Romo. Kuwi mau nggih, semoga. Mas Freddy. Nek apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mateke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Pasat rangge kelintang ngakoso kowe tega gawe lara marang tresno. Kete apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mateke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Sangrake lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno.
yen ayu pancen kowe sing paling ayu yen manis pancen kowe sing paling manis nanging kudu ayune nanging kudu manise sing kena gobraya salawase Ayo, kendang, ayo.
Ayo Pak Wahyu, Pak Wahyu joget Wahyu, ayo. Joget, digiring, digiring. Yo. Ayo Pak Wahyu, goyang. Rampak celek. Yo, yo, yo. tinggal aku kudu ngerti cara aja ditinggal tapi paten ketimbang kaya sing eling gedhe iku padaya Tidak mas, tidak ya. Rapopo sepatu. Sekali lagi.
Puji syukur kunjung yang Maha Kuasa paring gangsar angin kawula ambeksa Purwa madya mugi amange raharja rasa jaya kula pranesa Nggih mekaten wonten ing sauten menika ingkang saged kula aturaken wonten ing dumugi tiyang dumugi sauten ing menika mbok pilih kula kata rencang wonten klepatunipun anggenipun pentas dinten menika kula amakili kaca sak rencang nyuwun agunge pangapunten lan setunggal malih mbok pilih anggen kula matur wonten pentas kula nyuwun agunge pangapunten sugeng pembagian malih wonten